wong yu leman rakosota lakonane angger aku sak sirku aja lali bos duren wong tirisan saja tuku kendel aja lali wong tirisan tuku duren duren main rai setrukja entuk nyawang wong ayu sing tak sumadot sajroning kalebu kawula amung sak deremwa Madura Rasa Campursari Krishna Audio. Oh, Kris apa iki? Ya ben, no Krishna ning kene kok bos e. Tak gawe sik. Amin ya Jo, siap. Siap. ST Audio HR Promedia Kepareng nuwun pamit. Lila nono pamit pulih. Jodone Mas Marni Nur Mahmudan yang punya Krishna mugi enggal antuk sule wong sing bisa ngladeni sli yen to nganti dijupuk wong liya nanging batin boten lilo yen to nganti mung di sia-sia saking panjenenganipun Rama Pramugari estunipun kathah kelepatan saha kirangan anggenyo caos pikir mat sampur ugi saking panjenenganipun Mbak Wilis Mbak Nina ugi panjenenganipun Mbak Yanti Agenya nyuga tali perlangan tayo kirang anu jumrono nuwun agunging samudra ingkang tanpa pindan sugeng pinanggihan ing sanes wekdal sanes panggenan kawiwahan ingkang kados menika Madura Rasa Indonesia Kepareng nuwun mulih batin kula boten lila yen to nganti mung di sia-sia
rasane gelang alit manggon driji sliramu opo pancen wis lali lali prasetyane nalika semono ora gawe gelo ora gawe kuciwa pepindane kondo kembang arum dalu wangine tresnaku marang sliramu apa to salahku apa to dosaku jebule mentolo ninggal aku janjimu yang terakhir bakal tulus tresno ora bakal kebimbang wong liya janjimu yang terakhir jebul mung lamis rasa atiku kaya diiris oh rembulan aku tulungono padang ana petenge kelangan tresno tresno tulus suci kaya diblenjani nelongso kebangetan urip iki Langsung